Kunci kemarin di wonge ya dok Jan. Dia dikunci maning mari ngendi kayak wong Jan. Senam apa? Senam maning wis ngomongi. Orang usah senam-senaman usah tiru-tiru ke wong sing mengana. Kan bosone tukang macul, bayaran pira, ngobrol senam. Kalung-kalung iku dene taren iki nyobari kang sawah apa dikacingi arep ora bisa. Malah kok senam, bukannya wong ngene itu ane sisan iku dene pamit orang silanang taren. Dosa wae iku paramu. Yo senam tok lah. Senam tok tapi kan kudune ndeleng mengana-ngana jago karo sing mengana-ngana karo sing mengana-ngana. Anak kaya sing senam kan sing sugi kok dosane tukang macul, patut be ora. Ya maaf lah Pak, orang maning-maning. Mending